toto batin. Mas dalam Quran niku obat leres, dasare pundi wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mukminin. Quran niku syifaa'ul linnas, obat nggih menungso. Fisik, obat fisik. Contoh, ibu untunipun gerah, waja, untu, waja, gigi, napa malih? Untu nggih. Gerah waja sakit gigi. Minggah teng sirah. Dadi syarafe kena munggah teng sirah, sirahe nut-nutan. Pating grengep. Pating napa yuk? Pating grengep. Pating grengep nut-nutan, cekot-cekot sirahe, nut-nutan sirahe pusing 7 keliling. Niku nek ana wong sirahe sakit tak tertahankan, niku ternyata nggih Quran obat. Satu ayat setitik sangat. Seayat setitik sangat. Sing artine apabila langit terbelah. Jadi sirah niki kan bagian atas. Sirah niku kaya dene langit terbelah, sirah kaya pecah-pecaho, kaya mbledak-mbledago, sirah kaya mbledos-mbledoso. Napa yuk? Idas samaun syaqqat. Napa yuk? Idas samaun syaqqat. Diwaca, disebul teng asta, diusap teng sirah, ning le maca rosake akeh kok yuk cukup ping 1000. Cukup ping pinten? Ping 1000. Lah niki ngapunten malih. Mas nggih, kula niki nek napa ya? Ngapunten nggih, nek dawuhipun Mbah Ibnu Athaillah Sakandari ngaten. Bu, wong niku diarani wong apik, diajeni wong mergane wong niku nek dawuhipun Mbah Ibnu Athaillah. Dawuhe wong niku diarani apik, mergane wong sing apik memberikan cap apik, wong sing ngarani apik kadangkala dereng ngerti elek kula jenengan. Dicap sakha dermawan, bloboh nyah nyoh cangcung crat. Niku diarani wong apik lumo, wong apik sae seneng awe pewe-pewe cung. Wong apik, wong lumo, wong loman, wong eman sae sanget. Kenapa? Mergane wong sing ngarani lumo niku dereng ngerti sisi medite kula jenengan. Apa artinya? Kebaikan yang kita lakukan sehingga kita diarani wong sae, wong apik, itu tidak murni kebaikan kita semata. Kenapa? Allah telah nutup sisi keburukan kula jenengan. Wong apik itu bukan karena kita sing nglakoni apik mawon, aja krasa gumedhe, aja kumo luhur dadi wong apik mergo awake dhewe, mboten, ya mergo saka rahmate Gusti. Lho, kita darani apik mergane Allah nutupi keburukan kula jenengan. Kita diarani wong lumo, wong seneng dono wewe ora ketang masak-masak, ceker-ceker ayam kok yuk, yo tonggo-tonggo ora ketang sak mangkok ora ketang isine banyu tok. Nggih kok yuk, oh wong eman, yu Mariati wong eman wong lumo, yu Mariati wong lumo. Klambine putih sisan, langsung tersipu malu. Insyaallah. Dadi wong apik lumo eman seneng tenan, oh wong apik. Tapi ternyata napa? Aja gumedhe, aja sombong dume bisa nglakoni apik. Lho sedaya napa yu? La haula wala quwata illa billahil aliyil. Kita nglakoni apik ya Allah sing dadekaken kula jenengan obah awake. Kula jenengan seneng pewe-pewe ya Allah sing paring rezeki dalane. Dadi aja gumedhe kumo luhur iso nglakoni apik. Sedaya niki saka rahmate Allah, termasuk kita dicap apik mergane Allah telah nutup keburukan kita. Kita dicap lumo mergo kula jenengan ditutup sisi medit kula jenengan kalian Gusti. Buktine. Ibu bapak nek salat. Dadi salat aja mung salat mawon, yo bakda salat diulang kembali modongane apa ya? Kadang kala ora. Wis salat dhek, oh wis. Ya
Wis salat yo wis bubar wis ora eling eling. Oh ternyata di dalam salat di sini donga sae sangat. Contoh, duduk di antara dua sujud. Dongane pripun yuk? Rabbighfirli warhamni wajburni. Mandek. Teng riku wonten kalimat wajburni. Wajburni. Saking kalimat al-jabbar. Allah Maha Siji. Allah Maha Sombong. Allah Maha Perkasa. Al-Jabbar. Allah Maha Nambal. Mulane wajuburni niku maknae ya Allah mugi panjenengan nutup datang keburukan kula. Ya Allah mugi panjenengan nutup nambal datang kekirangan kula. Niku maknane wajuburni yuk. Wajuburni. Nek wa'afini niku napa? Paringi awak sehat niku wa'afini. Tapi nek wajuburni niku maknane napa yuk? Mugi Allah nutup nambal datang sisi ingkang boten sae tang awak kula jenengan. Mulane wong kon duwe utang ora mentas-mentas, malah sangsaya mekar terus. Lah yo dilunasi malah mekar kok yuk. Bukannya rampung utangnya malah mekar terus. Iza akhirnya ibu le maca wiridane direwangi yo nyaur nyambut gawe merdamel nggih nggo wasilah lantaran tekan rezeki ning kula jenengan gayu kali Allah jalur langit donganipun wiridanipun wajuburni duwe karep ora kopul-kopul duwe utang ora rampung-rampung karepe kok kaya rasane ada yang kosong rasane kok jane kurang apa ya rasane kosong temen rasane ati sing diwaca wiridane wajuburni niku diwaca ping 70 syarate aja ambekan insyaallah glendak awake lemes niku lemese awak niku simbol sing perkasa pangeran kula jenengan lemesan lemesan kok yuk. Kulon jenengan iki ora rasa sombong arep gondrong. Arep blangkon lah, kan? Arep nganggo model nopo lah. Kulon jenengan menungsa ya tetep menungsa. Jenenge bae menungsa, menung saka ora rumangsa, menung rumangsa menus sing kakean dosa. Menungsa. Ini manggi. Manusia itu apa? Makhluk yang sedikit kelebihan dan banyak kekurangan. Itulah manusia. Mula kula jenengan wiridan dikata-katakan maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ini kenapa? Sing digdaya pangeran, sing kekuatan pangeran, sing menggerakkan kita dadi wong apik, iso menghadiri ngaji, iso nderek sedekah, iso nderek bayar zakat, iso nderek salat sedaya sing gerakna niku kula jenengan kersane Gusti Allah. Mulane wajuburni diwaca ping 7 syarate aja insyaallah insyaallah ngledak maksudnya napa ngledak kula jenengan diparingi lemes itu simbol ora kena sombong sing perkasa pangeran sing wenang sombong pangeran menungso mboten wenang sombong mulane kula jenengan barokah lemes iya nembe kurnahan 70 detik be wis nembe 35 detik nahan ambekan wis megap-megap nanti niku yuk wa khuliqal insanu dha'ifa menungso niku makhluk dicetak ringkih napa yuk ringkih mulan monggo niki wiridane wonten wiridan wau ben hajatipun paringi gampang penak napa yuk wonten kalimat bi ghairi hisab ben kula jenengan diparingi tutup sedaya kali Allah sedaya hajatipun diparingi mudah hajatipun barokah niku napa ketone ora ana duwite ketone duwite kurang ning napa-napa diparingi cukup nggih akeh urung mesti cukup sithik urung mesti kurang niku napa barokah ya ketinggalan duitnya ora cukup ning nyatane aku pengen napa-napa diparingi karo Gusti Allah niku jenenge barokah ziyadatul khair tambahi kebagusan ditambah dilala rezeki napa-napa barokah anak-anak manut
rezeki napa-napa barokah dilalah bojo manut. Lho, nggih. Dilalah rezeki barokah duwe tangga ya dijak brayan urip ya kepenak niku ya rezeki barokah, ayem, tentrem, atine sae, manfaat maslahat barokah. Nomor 1, kedudukan Quran sebagai napa wau menjelaskan sedaya perkara. Nomor 2, Quran sebagai obat kula jenengan sirah sakit wacanane idas sama unsyaqqat diwaca ping 1000. Idas sama unsyaqqat diwaca sirah niku nek sing donga para ulama, sing donga para wali ya landhep. Lah sing donga kula jenengan paling mulya wali murid. Insyaallah niki sedaya barokah Al-Qur'an. Sing nomor 2, obat. Sing nomor 3, Quran niku zikir ingkang barokah. Wonten donga wirid Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku diwirid sedinane ping 100 bakda salat. Niku barokah napa? Diparingi kepenak dalan rezeki. Rezeki yang tidak diduga-duga. Ngendikanipun Imam Zarruq teng Hisib Bahar, syarah Hisib Bahar niku wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekna kepunyaan, kepemilikan, keduwenan. Jenengan umat diwaca sapu jagat. Niki kan sapu jagat nggih Bu nggih. Donga sapu jagat ping 100 insyaallah diwacana teng pondok, pondok ing gedeni. Diwaca teng omah, omahe ing gedeni. Diwacana teng TPQ ning ngagengi. Diwacana teng toko ning ngagengi. Diwacana teng warung-warunge laris. Diwacana teng omah-omah ing gedeni. Diwacana teng toko ning gedeni. Diwacana teng bojo-bojone. Gedeni tresnane kok yuk. Fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Diparingi wong wadon pripun wong wadon sing ayu niku mungguhe pangeran sing manut mempengi ibadah. Loro bekti karo bojo ning gedeni. Gedeni napa yuk? Gedeni taat karo pangeran, gedeni taat karo bojo, welas asih karo keluarga. Allahumma. Jadi posisi Quran setunggal sebagai memperjelas sedaya hal, menjelaskan sedaya perkara termasuk haji, termasuk umrah, sedaya niku dibahas tinggene Al-Qur'an. Terus nomor 2 membahas perkara obat. Napa yuk? Obat jasmani, obat rohani. Biyen wonten sahabat asmanipun Abi Sa'id Al-Khudri. Niku tindak teng pedalaman, ternyata dakwah pedalaman badhe matus nopo ternyata sangune telas. Asmanipun Mbah Abi Sa'id Al-Khudri. Niku badhe tindak teng pedalaman nggih lagi perjalanan sangune telas. Arep njaluk tulung karo sapa? Ya karo wong sing duwe kekuasaan. Cara mriki ya Pak Lurah. Nyuwun tulung karo kepala suku. Ternyata kepala suku nih yo sombong, yo beringas, yo galak, yo omongan ora kepenak. Akhirnya pripun yo njaluk tulung, bukannya ditulungi, umpama ora nulung yo ora apa-apa, tapi ya kalimatnya sing kepenak nang kuping. Ternyata ora nang kuping pedes, nang ati selekit, sakitnya tuh di. Akhirnya pripun yo njaluk tulung, ngurus ngene-ngene, balik. Ya bisa diurak. Dusir ngaten niku yo bali wong tamu yo tamu kon kondur kon lunga wong tamu kok. Nggih pun. Akhirnya ternyata Allah boten ridho. Kersane Allah kepala suku wau sing galak, beringas, omongane boten sae. Kersane Allah diparingi sakit rupane dientup kala cengking. Wis medhit dientup kala ya muga-muga sing do medhit dientup kala cengking. Abuh mboten kempes-kempes. Tabib pundi mboten wani mboten saged sembuh. Wong sedaya penyakit king Allah obate ya king Gusti Allah. Nggih kok yuk. Obat niku lantaran, obat niku wasilah, tapi sing paling sembuh niku pangeran. Ngeten yuk. Akhirnya napa Bu? Akhirnya pripun? Sak dina, rong dina, telung dina mboten mantun. Akhirnya keluarga sepakat. Mbok menawa sakit kiye gara-gara wingi tumindake ora apik karo tamu sing teko. Sapa? Wong kae. Sapa jenenge? Abi Sa'id Al-Khudri.
akhirnya dipanggil Abi Said Al-Khudri supaya nambani kepala suku. Abi Said kadung rodo gelo atine menghajar orang medit dengan cara yang indah. Aku gelem nambani kepala suku sing medit kala wingi. Wis medit omongnya kasar. Aku gelem nambani ning aku duwe perjanjian. Gelem ya ayo lakoni ora ya ora apa-apa. Ora ya ora apa-apa. Perjanjiannya apa? Aku gelem nambani, sesakitmu tak tambani ning aku njaluk upah. Wonge sugih, kepala suku niku, tapi medit. Napa mali zakat sedekah babar. Niku akhirnya diajar karo Abi Said. Aku gelem nambani. Aku ora maksa, tapi nek gelem setuju ayo lakoni. Napa? Aku gelem nambani ning aku njaluk upah. Upahe napa? Wedhus piro? 1, 2, 3, emoh piro? 30. Jaluk upah wedhus 3 dosa. Jaluk upah wedhus 30. Akhirnya daripada orang mari-mari Ibu, daripada orang sembuh-sembuh, ya wis ora mamat 30 dil. Salaman. Ya wis, salaman. Abi Said Al-Khudri le paring obat lantaran banyune banyu pethak. Toyo bening, banyu bening putih kok yuk orang nganggo sing macam-macam. Banyu putih, banyu bening, toyo bening niku air putih, niku diwasaken diwacane orang muluk-muluk. Sing diwaca niku mboten sing ngageng-ngageng napa-napa mboten. Fatihah. Lho yuk, mung diwaosaken Fatihah. Gandeng sing maca sahabat yo landhep. Dan niku lho jenengan ora mung Fatihah undang-undang dasar diwaca kabeh. Ya nyatane ya ora landhep. Ora terima Fatihah sing diwaca, proklamasi diwaca kabeh, undang-undang dasar waca kabeh, amandemen diwaca kabeh. Nyatane ya ora tergantung sapa sing maca. Kenapa? Pengaruh tirakate riyadhoe Fatihah Bu, mboten muluk-muluk, mboten Yasin, mboten Waqiah, mboten napa. Fatihah sing sapa-sapa cacili yo apal. Wong hukume wajib ing dalam salat kula jenengan kok maca Fatihah. Yo kudu diapalaken, wajib hukume salat kudu ana Fatihae. Niki Fatihah apal sedaya salat wajib Fatihah napa-napa Fatihah napa-napa Fatihah diwaosaken Fatihah dadi ana banyu. Ono banyu yuk, ono banyu diwaosaken Fatihah. Jadi bismillahirrahmanirrahim rampung, walau dolen rampung diunjuk teng kepala suku bismillah. Alhamdulillah. Niki biasanya pun ping 3 yuk. Alhamdulillah. Niku ya Allah ya wene goreng-goreng napa-napa nggih. Lah iya, masyaallah. Diunjuk ping 3 kersane Allah kok. Yuk kersane Allah. Kula matur kersane Allah. Banyu niki lantaran donga sing dadi penyuwunan. Kemudian sing paring niku pangeran. Banyu niki lantaran donga sing dadi penyuwunan. Nomor 3 sing paring sembuh niku pangeran. Kersane Allah kok. Yuk Fatihah diwaosaken. Sing maca Abi Said Al-Khudri, sing maca kersane Allah mantun, kempes, sembuh. Berarti nopo? Apa pelajarannya? Kulon jenengan penyakit tidak serta-merta obate melulu dokter. Dokter yo aweh kesembuhan lantaran. Ning ora KPKP penyakit tambane medis kok. Yuk bisa jadi penyakit mantun goro-goro wonten sesuatu sing ganjel teng pengunek-unek. Lho. Yo napa nggih? Gara-gara kepikiran duwe salah apa kepikiran, urung sempet jalu ngapura kepikiran, maem ora doyan, maem ya ora ana sing dipangan karuan. Dereng tumbas ujaku mampir angkringan mau lah ora kober. Mas, pun tutup, wis ora apa-apa, wis ora masalah. Kok yuk nyatane nggih kok yuk ora kudu melulu medis. Ora kudu melulu medis napa-napa suntik mboten kudu. Ana wong sembuh penyakite mung gara-gara njaluk ngapura lho cobi niku. Wonten penyakit mantun gara-gara njaluk ngapura. Yuk aku duwe salah karo sampean, aku dilegani atine, ting pangapurane ya tak ngapurani dilegani padha-padha halal halal. Njaluk halale padha lan halale niku wonten penyakit. Kenapa? Plong atine wis ora ana sing ganjel. Bisa jadi juga seperti itu kok yuk. Akhirnya nopo 30 wedhus. Ya sudah 30 kambing dibawa pulang. Disembelih, dibeleh, dimasak, badhe didahar. Nembe didahar, badhe didahar kali Abi Said pun tetap kelingan. Aduh, lan yung si arane uli kaya kiye si anu halal apa ora carane ngoten niku. Bingung. Kepikiran kata niku Abi Said, bingung, langsung tanyakan kalian Kanjeng Nabi.
Dan iki senenge sahabat, bingung masalah nopo-nopo, langsung tanyakan kali Kanjeng Nabi. Mboten bingung sahabat niku, kenapa? Wonten sumbere, wonten Kanjeng Nabi nila kula jenengan adoh kok Kanjeng Nabi, mulane wasilahipun lantaran muludan, lantaran rajaban, Mbah Yai supados rawuh, Kiai supados rawuh, kersane napa? Mbah Yai barokai nularaken ilmu saking Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akhirnya bisa matur jeng Nabi, kula wingi nembe nampa masalah kali kepala suku. Masalah apa? Lha niki ngapunten kala wingi kula teng pedalaman matus napa-napa niku ternyata telas napa? Sangune telas, njaluk tulung karo kepala suku bukannya ditulungi malah diece. Yu diusir sisan. Akhirnya nopo? Akhirnya kepala suku tinduk kala jengking mboten wonten tombo obate, kula ndelalaken nambani, kula ken ngobati. Ning ana perjanjiane Nabi, perjanjiane nek aku gelem nambani ning mereka dia kudu gelem bayar napa? Wedhus telung polo. Lah terus kula matur kanjeng Nabi, kula pun tambani mun nambani nika mantun. Lah nambani karo apa? Karo banyu putih waosaken Fatihah. Terus kula ngapunten niki kula mun angsal wedhus 3 dosa biayane upahe niku. Pertanyaan kanjeng Nabi ngapunten niku kambing sing badhe kula masak kula maem niku halal napa mboten? Halal napa mboten, Bu? Sampeyan sinten kok wani mutusi? Halal ngoten niku. Jeng Nabi dawuh mboten langsung halal mboten. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Endi bagianku? Niku Kanjeng Nabi endi bagianku? Lho napa Nabi? Lho kowe iso maca Fatihah aku sing mulang kok. Aku sing ngajari kok. Lho nggih berarti napa? Kula jeneng dadi wong sing mulia niku juga gara-gara ulama kula jenengan, guru kula jenengan. Mulane tanda-tanda orang mulia, adik-adik, mas-mas Karang Taruna, wonten kenteng mriki, tanda-tanda orang yang mulia, calone wong mulia 4 hal. Cekel 4 hal. 1, pandai memuliakan orang tua. Loro, al-khidmah liduyuf, pandai memuliakan ngelayani tamu-tamune. Kanca batire sing lamanda pernah ketemu mampir teng griyane jenengan, daleme jenengan, yo rusakake panganan kok yuk, yo ora ketang nastar-nastar. Ora ketang roti kacang ning kula weling yuk, kula estu weling kali jenengan nek ana tamu disuguhi nastar, kula nyuwun tulung siji, tulung solasine dibuka. Nggih kelingan bodho wingi kok. Aku wirangan kok, Mas. Ana roti tak cekel toples 20 menit ora kebuka-kebuka. Udal ndi. Mulane tulung jenengan nek nyuguhi yo sing tenanan, aja mung ngapus-apus dolanan toples ana solasine. Ya Mas? Nggih. Masyaallah. Nomor 2, al-khidmah liduyuf. Pandai-pandailah memuliakan tamu-tamune. Semampu kita. Kaya Mbah Ibrahim niku lho. Mbah Ibrahim dados nabi ageng, bapake para nabi. Kenapa? 1, sirinya, rahasianya ada pada istrinya. Nomor 2, rahasianya beliau Mbah Ibrahim, putra-putrane rata-rata dadi nabi, 124.000 nabi, rata-rata 2/3-nya keturunan Mbah Ibrahim. Bahkan di sholat kita ada nama Mbah Ibrahim, kama sholita ala sayyidina. Apa rahasianya? 1, ada pada istrinya. Nyai Sarah, Nyai Hajar, ahli tirakat, ahli riyadhah, mriyatine dzurriyaipun. Sing nomor 2, ada pada beliau Mbah Ibrahim, napa amalane? Banget seneng karo tamu. Banget seneng nek omah kedayowan, omah ana tamu. Mbah Ibrahim nek omah mboten wonten tamu, kok ana sing 2 dina 3 dina mboten wonten tamu, sengaja damel masakan, damel mayoran, damel daharan, ngundang-undang wonge sapa sing liwat, mampir dahar. Jane mun dicontoh datang masyarakat mriki. Lho napa? Anak nikah, damel makanan, napa jenenge walimahan, asmane walimatul ursyi. Walimahan yo wajib makan-makan, jenenge mawon walimahan kok. Jenenge walimahan yo isine makan-makan yo. Walimatul khitan, jenenge walimahan yo makan. Ndak perkara nyumbang ora nyumbang. Niku jenenge kondangan. Ngeten nggih. Tapi nek walimahan yo isine yo syukuran. Pesta makan-makan khususnya wong sing ora tau mangan enak, ora tau mangan engkung diundang, kon dahar, kon maem, syukur-syukur ana tura-tura yo berkat-berkat didum ngeten nggih. Walim dong nggih.
walimatul aqiqah kan ditum daharan, walimatul ursi makanan berkatan daharan, walimatul khitan anak disunat napa malih, walimatul waqirah nembe bangun omah, nembe yoso griya kok yu, nembe umat boyongan, undang-undang tangga-tangga kon ndongaaken, Quran diwaosaken, tahlil dibacaken, donga sareng berkat-berkat dum. Berkat dereng metu ya kerupuke riyin. Ya bertahan itu siji-siji kok Mas, ya kerupuk-kerupuk kok sambal kecap nem metu kabeh. Daharan niku nggih, Mbak Ibrahim napa? Kuncine satu ada pada istrinya, sirinya ada pada istri, nomor dua ada pada perilaku beliau banget pandai memuliakan tamu-tamu. Dicontoh kali Karang Taruna napa asmane Karang Taruna, tunas muda mandiri. Kenteng mriki satu pandailah memuliakan orang tua. Ngapunten